puncake termasuk dusun lagi batas lur masuk desa Ngepeh. Desa Ngepeh wis beda karo desa Karangsono mau lur. Dadi neng nggone wilayah kene meh padha karo nek nggone wilayah sing jalan nang Sawan uga ana desa Ngepeh. Beda tempat lur. Ki Ngepeh sing arahan bar ki wis mudhun lur. SD Macanan 4 lek gak salah didelok ae. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Piye kabare dulur-dulur kabeh, muga-muga tansah sehat lan lancar rezekine. Kanggo dulur-dulur muslim sing poso muga-muga bisa tutuk lan berkah posone lur. Ki aku nang nggone pertigaan desa Karangsono. Yen gak kliru kene iki dusune Pare, Kecamatan Loceret, Kabupaten Nganjuk. Salah siji jalan utama nuju neng nggone kawasan wisata Bajulan, Roro Kuning lan Jolotundo lur. Betul ya? Iya betul, bener. Padahal bolak-balik liwat dalan mau, ya cuma kadang-kadang aku liwat dalan alternatif liwat Jatirejo. Bareng lur liwat alas. Lagi aku pengen mubeng-mubeng liwat desa-desa neng nggone perdusunan wilayah desa Karangsono Kecamatan Loceret lur. Pernah pisan mrene wis belasan tahun kepungkur lur, lali dalane sik cilik terus angel aspal lawas. Ketoke dalan iki wis diperbaiki tapi ya rusak maneh. Tapi saelingku memang asik perjalanan iki. Mengko ngliwati beberapa desa lan dusun lur. Yo engko aku karo golek tulisan soale tali pancen wis suwi banget. Lah yen pertama iki pancen dusun Pare lur. Duduk Pare cedhak SLG duduk lur Pare desa Karangsono Kecamatan Loceret Kabupaten Nganjuk lur. Saelingku perjalanane engko akeh sing liwati alas lur, alas jati terus karo alas wit-witan liyane elingku jaman biyen. Muga-muga engko ya sih ngono. Oke, Bacut lur, jane suasana ya rada mendung tapi ketoke gak bakal udan dina iki. Ise dusun Karangsono lur, Kecamatan Loceret Kabupaten Nganjuk. Dalane memang cilik lur, dadi yen enek mobil ya kudu nyisih. Ning ya sik tinggi simpangan seiso, ya cuma ya kuwi kudu sijine ngalah. Ki lek gak kliru yen nganan durung tahu aku ya kira-kira balik neng kerajaan neng desa Karangsono. Lek sing tak napak tilas ki perjalananku mbiyen lur. Engko tekone ki pokoke lengku nang nggone desa Macanan ana SD piro aku lali. Engko tak sepil lek wis pok-pokan. Sing jelas sing tak eling-eling perjalanan iki rada adoh. Ya pirang-pirang kilo lur. Kaya bentuk lengkungan ngubengi bukit pancenan lah kaya ngene iki lur. Dadi timbangane kampung akeh kondisi sing arupa alas. Cuman aku gak ngerti ki tanah perhutane apa pemajekan lur. Dadi aku wis pokoke liwat. Lumayan lur, apane perjalanannya rada enek apa ya, sepi, nomor siji sepi, terus
Lah tapi ki barudan ketoke kene. Teles lur lemahe. Koyoke kanan jalanku semacam apa ya? Kaya kandang pitik popo tak delok mau ana loro apa telu kandang pitik. Ya kudune pancen ngono lho, yen kandang pitik kuwi kudu ado saka pemukiman mergo dampake kan ben gak neng masyarakat. Alas jati lur. Barudan nyenengake lur mergo pancen akeh alase. Ki tak jiko foto sik lek mandeg ngene iki lur. Lek secara global aku seeling dadi ki munggah mudhunku munggah. Akhirnya teko puncake termasuk dusun lagi batas lur masuk desa Ngepeh. Desa Ngepeh wis beda karo desa Karangsono mau lur. Dadi neng nggone wilayah kene meh padha karo nek nggone wilayah sing jalan neng Sawan uga ana desa Ngepeh. Beda tempat lur. Ki Ngepeh sing arah Bajulan. Ki kanan jalan mah kaya enek SD Ngepeh. Lah bareng Ngepeh engko lagi masuk desa Macanan lur. Tapi dusune soale yen kerajane iku desa Macanan iku ana dalan utama mau, dalan raya nuju Bajulan lur. Desa-desane asri lur pancen ya pancen adoh saka perkotaan. Jadi kehidupane rata-rata petani. Jadi sanajan alas akeh tegalan utawa sawah-sawah kang digarap penduduk lur. Iki munggah iki. Jadi asline perjalanan neng nggone Bajulan, Roro Kuning, Jolotundo ki yen wektune luang iso alternatif liwat iki lur karo mlaku-mlaku, tapi yen nggawa mobil ketoke kok malah golek soro. Yo iso dalane enggak rusak parah lur. Lumayan dadi sanajan aspal uga istimewa tapi halus, terus sing rusak-rusak yo ora nemen. Wis ki dawa lur anune. Kebone lagi mlebu neh ki ketoke wis masuk wilayah Sonanggan apa ki dusun mbuh ki masuk Ngepeh utawa masuk Macanan gak ngerti aku. Soale desa Macanan kuwi yo ombo banget. Nanggone nganan ke arah bukit, ngiri yo ke arah bukit padha. Iki nanggone pok-pokane sik adoh lur aku eling. Cuma yo detail-detail desane pancen lali. Iki kepindho aku liwat kene. Sing pertama suwi belasan tahun kok tak omongne mau. Untungnya gak akeh simpang-simpang lho, yen akeh simpang-simpang paling bingung aku. Jadi jalan utamanya ya mau iki. Ning yen masuk desa kadang-kadang ana apa ngiwonengen apa gang-gang lah kaya ngene iki. Tapi ya didelok sing gedhe dhewe sing ndi, sing lawas dhewe biasane ngono.
Iki sing jelas wis masuk wilayah Desa Macanan lur, cuma dusune bar apa congol ngono apa piye to lur iki. Dulur-dulur sing cedhak karo kene utawa sing ngerti kene tulung disepil ya pencerahane. Yen sak ngerti ku ngene iki, lah kae sekolah sing tak maksud ya iki pok-pokan bar ki wis mudhun lur. SD Macanan 4 lek gak salah didelok ae. SD 2 Macanan lur. Lah liyan iki wis cedhek nang jalan raya mau. Karek mudhun lur iki. Tapi ya kuwi mudune rada curam kok bar kampung iki. Iya, Desa Macanan ombone apa lan lur. Engko lek wis mudhun tak duduhi endi maneh Desa Macanan. Ki masuk batas dusun liya lur, tapi ya tetep nek Desa Macanan. Dalane lumayan ya mok rada curam, dadi pemenumpak metik oke. Ki nyuwun jelek lur iki. Ki wis mulai masuk perkampungan, dadi awake dhewe wis meh teko jalan utama, jalan raya saka Karangsono, jalan utama nuju neng wisata Jolotundo, Bajulan, Roro Kuning. Lah seberang kae sampai ngadoh kono kuwi ya Desa Macanan lur. Oke, sawetara tak akhiri sakmene dhisik. Wassalam.